kencang waru dayang. Lho. Lah cahe dian tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepeleke ora. Kanti dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan lo kananta digawa ning jagat. Mangka sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanana nek mung ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane to, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Member kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan lokono to tak kondurke ning kayangan Wuto sak kecere. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek mung ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, aku atur nyangket lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedheping paningal. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka ewang adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Al-Fatihah tujuh kisino nugroho. Bismillah. Tan samar pamaring sokma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati Kakang Nurdo. Kenapa? Ndoro dasih rantamaning manahipun ing raipun Manik Maya jumbuh kan menapa ing sampun laturaken. Dalah. Wah, lah cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan. Titah nuwun sewu, ingkang asor derajatipun. Derajatipun namung pono kawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat-derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa tanglima ing saderengipun. Kakang Rodo. Menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian panakawan ingkang sowan. Ah, nggih, adhikuru kula sumanggaken.
ana kawan Petro padha kanthi raharja sak praptaniro pono kawan nun amit pasang Kalimantabe tinebine iki lho dene demawain tawang towang lenepatno ing tulamanu sipulun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula kunjuk. Iya ya pono kawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Dra. Sing nungokke kowe bersikap sapa ya? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apa kaya ngono kok mbedak-mbedake Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa mung disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, semo Semar iki. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Eh, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asa kuwi somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Oh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iki ya. Saya kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang nganti kowe iku tumindak sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusi iki to. Ulun iki aku. Heeh. Ah kowe iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Tangan telu ra. Goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi ego ngejak kowe. Santai wae. Petro kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk.
Ya Petra ulun tampa, maes ulun tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog, jog dengkulmu. Pengestripun pekulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo pekulun. Ayo ulun tampa, maes ulun tampa nono. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong pedaran josa prapta kita. Sang Hyang Pikrun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampanana, kula pun dinggo jimat paripe. Bagong pedaran josa prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kanca Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra. Dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Ngonjur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wah, kaca aku bingung tenan itu. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepunge. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo sak praptamu. Iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nono nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ha iya. Petruk Padharjo sak praptamu. Pangestunipun pukulun penyarikan wilujeng. Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarikan. Iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya rasalah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem eneng apa Petro sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar bapakmu ya kene ha niku ngeten Bapak Semar menika etok-etoke niku ra gawe taman hiburan masyarakat mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane ming arep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut
Taman Karangkadempel happy. Santai wae truk oleh mikir truk rasa ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Wo niku werna-werna enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning go ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane iki lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku ketuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Ha kuwi jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus? Ora. Lah terus wigati ini suwan neng kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karangkadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak le mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Ngomong mayang dong karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek Waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ha niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun prap yang pukul Bathara Guru menika paring dawuh bapak niku ken bayar ya manut ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karangkadempel dadi srana syarat
ngeruat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sawan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngambil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kale nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ayo rapas kok ya. DP kok PD. Niko, mboten ketang sekedhik. Mengkeh pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi wi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kalih welinge bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke pinanganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan karang kadempel ajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten kitang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Dene digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene ya mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Nrada. Menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Dadi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Prabu Bathara Guru ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lukananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Ah, Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sama sing ngarwani karo Semar Badranaya. Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulan kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cawi. Sinten iki badhe wantun kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng
ubo rampe ning kayiwangan, tontonan ning kayiwangan. Tenduke mawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Mardika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung. Nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan loka nanta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petra niki anggap kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan luka nonton kaboyong wonten ning jagat. Nah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipununtus dening bapakipun padha nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampunten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajir kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ini nganten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken, maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngene kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis biyen ae. Dian tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku
ban kuning karate nyepeleke ora. Kanti dasar apa sampean orang ngebarengake gamelan lo kan nonton digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanana nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra di muka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra di muka, Gong. Ya Candra di muka napa? Neraka. Wet. Tenane to? Tenan. Kuwi papan digunggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong neng kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndi murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan lokono itu tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ora gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi ya dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, di, aku atur nyengat lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger meng diamuk Bagong rak saru. Dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan, Gas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedheping paningal. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru, tutupi Tru, tutupi. Eh, pangane tutupi, Endro aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kulo yen kita ora enggal mangsul iki kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestakaken dawuh kulo. Ulun Bathara Indra. Welo we diandran. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal.
Aku dunia apal, kaya anaknya budur gunung lopat kok, karung barbe kok udah apal. Ulun orang ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki. Ngar do tantang-tantangan kok malah takon barbe sopo, ragile sopo, barbe sopo. Ya sepian barbe pas nyambut gawe, ragile urung nyambut gawe, kena wae sampung. Bagong kok dituruti lah. Ngapa sampean? Ulun orang nerima ake. Orang nerima ake perkara apa? Perkara kita gede swani kalan panjenengan ing wang pikulun Bathara Guru. Bagong Bali apa ora? Ra. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, nek ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan lho. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan, tak bondo tanganmu, tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wae karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter lah ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan lan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ora sampe melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan, terus saniki sampeyan ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Pramsi Bathara Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan lukono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa orang, aku nesu mana ini. Ini widodari waktu ini. Ini kalau widodari. Wah, widodari ada yang parah. Apa yang ada kok widodari? Widodari ini juga ada yang ngelek. Ya, widodari ini pernah-pernah. Oke, mburi kayak, widodari kok lemune lah jaman-jaman. Widodari ini mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah dumeh dadi pengarep terus kudu ayu lah. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong-omong ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun
Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kale kula. Kuwi iki ya dumadi saka Kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki sayuna. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan iki. Nek arep go uruk mang bedhel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampean ora tresno karo sedulur, sampean ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku rong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Halah sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Rana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki ra wani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamantaran ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi?
panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo ciloko bunga susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken yama dipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kawah candra dimuka. Nun-nun ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Narto, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhalna ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nun-nun ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Purna gatining pananggilan Sang Hyang Pikulun Sang Hyang Bathara Guru sigra mandhap saking silakanda waru binangun katampi gambaran bungkul kencana kayap sangganing para widodara widodari para jawata hapsara hapsari nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane Petro kantong bolong pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ingkang nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyuwun pamapunten tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak bapak namung pengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta ewadene para dewa kok mboten maringaken lha niki kula sing ngrumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke ta Gong. Dumadine bapak dumadine Siwa Tejo Mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta kula nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mbulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Thank you.
pandito kang kinarya wangsit pindo kombang pindo kombang ngacaping tawang ongok susuh angin ngending kone ong kakang Bathara Indra Yayi Bathara Bramo ora usah dadak nganggo petungan yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tiban ana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhi kelawan Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mongso borongo Kakang Bathara Indra. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Asem kok dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggawa obat kuat ora? Ora nggawa. Mane iso obah? Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Sampean sombong, sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mung tarima totok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati. Awak dhewe nyemplung kawah nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki glawato. Kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilereke. Lho. Diwaning geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejebok kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawa tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis ora iso nglawat
tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Hmm. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki neng sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk." Iya ya carane iki. Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah ciloko tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entro. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng ro bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Gong yo dibondo, iyo dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah mati dening aku ayo ngleleng ora ngleleng ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke paku jaran ya ora ngandel ora modar kowe arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwang turun aturku. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge
ing atase ning Bali Martiyo Kundo manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah Condro di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Condro. Cemplunge saiki. Nyakit kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Wong kuwat Heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aciyo. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aciyo. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aci ana kae. Petak aci-aci. Cek bolo cuek-cuek aci-aci. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhaw. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Condro di muka. Truk. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Truk. Pokoke kuwi pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenane aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek sengemu. Bebep kok, bebep. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Condro di muka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh perkara iki. Ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku kono kawan Pedro. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki toke kok tetep wuk nek iki. Tetep murup ya tetep ketae. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Condro di muka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Kita ngapusi nek iki, Tru. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gunaku ditombak dadaku. Aduh. Aduh, gunaku ditombak bola bali.
Oh, ditombar. Dudut meneh ditombar. Nganti raja-raja, Duh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan, Truk. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Truk. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah condol dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni, modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Putra. Petra. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bobo ngakoso ibu berarti. Kowe bakal tekaning pati cemplung ke kawah. Sek! Rasa tak cemplung ke mau, Brahma. Petra wis kebacot tak cemplung ke. Aku rasa tak cemplung ke. Aku tak nyemplung, dewe. Nyemplung o. Tulung pelotro ke kandroku. Kondada. Masa nyemplung telesan. Kuwi geni yuk telesan. Wis, jalo pamit. Truk tak tututi, truk. Bal genining Candra dimuka cinemplungan kelara Petruk lan kelara Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan nadyan kladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumraping kelara Petruk miwakili kelara Bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti wis nyawuningane kelara Petruk lan kelara Bagong manjing telenging Candra dimuka mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigya niyup saking dirgantara manjing kawah Candra dimuka. Dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong. Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeko. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra dimuka. Wis diantro. Hmm. Kae ana wong dikethok ilate bola-bali ya, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kaya wong sing pikirane wong pinter ning dinggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Aku wiwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di
Selamat petengi. Mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pas seksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok ngenjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe, prek. Dua pure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok kita ya ono. Gong, eh. Iki cah cilik kok dosane oke banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ono iki. Waduh, pemadam kebakaran mau tuh. Kok uwe-uwe lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama iki ora. Pemadam kebakaran ra ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha yus ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pintere. Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Okay. Wong gurih nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya, iya. Petruk ndak tompo. Pengestu ulun tanpa nono. Dadi wira suara apel. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae itu. Nen bermersu. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Ha kok iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula bukulun. Iya yo. Wah, iya yo. Petro, dalem kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Heeh. Wis meneng, meneng. Heeh. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi keliru. Nggih, Bukulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka, kita ulun kanthi ana ing ngundaran dirbawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kanrong bolong yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya wiratam tama. Oh.
kebat kita tut untat kan laku jontrolun munggah oneng ngundaran diri bawono sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lukananta. Nah ingatan kemarin ulun kula ratu derek monggo ulun kula dereaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra Dimuka mengko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya jalan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun. Iye Petruk, Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sa goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Ngundaran dir bawana melu ya Truk Mabura. Saya dalu aras abyar sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri lumrang gandaning bos beto karenggwan kudyanira san dwijo wara mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang om
Bagong. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Petro wonten dawuh Bu Kulun. Ojo kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten ing kawah candra dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Mboyo ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem. Ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita saka kawah candra dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Dene paduka Hyang Adi Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya, Tru. Ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo, dadi mboya dadi ngopo? Wah, basa dewae angel. Ha iya. Pukulun, ulun, kita mboya punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo munter ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditarungake kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Nggo nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, pukulun karang kowe nak wale. Anane kita lawan Petro ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita kula terus adine iwine kuwi ditandur nang dasmu iki kok truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho ha soalé kowe iki ngayal goblok terus ngayal ora asik ya ora asik ngopo kok ngerti-ngerti njur asik iki. Para widadari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Gledek grumbreng grumbreng grumbreng. Ngerti metu pecungul pecungul. Suapan piring. Heeh. Bagong dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punapi? Pukulun. Pukulun? Lo namung mboten sengaja Pukulun. Iya Bagong, Petro wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae katok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun sang Bathara Wenang. Merga ulun darbi Wahyu. Oh. Wahyu Bu Kulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra apa kawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi. Ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama selam sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedote pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kan para dewa nek mboten panjenengan bantu
Kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pampung sejati iki ponokawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirik incanging risang mawe gandrung. Ing menawi tulah mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo latri maringaken mara gage tampanana ponokawan Petro. Dewa-dewa sukata